Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniatul ridha illahi ta'ala ridha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Balal musannifu rahimahullah ta'ala. Wa nafa'anna biya bi'ulumi. Wa maddana bi asrari. Wa a'ada alina min barakati fid darini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal makna anna alladhi ya'muru wa yanha sa'in li nafsihi. Wa mustahidun fi najati abis salamah. Mimma ja'alallahu alihi minal ithmi. Wal makna utai maknane anna alladhi gustune wong ya'muru kang merintah sapa alladzi wa yanhala nyegah kemungkaran sapa alladzi sa'in iku lumaku li nafsi krana awake alladzi wa mustahidun lan nemen-nemeni fi najatiha ing dalam selamate nafs bisalamati kelawan selamat mimma sanging barang ja'ala kang dadekaken sinten Allah ali ngatasé man nal ismi sanging dosa lau sakata anil amri wan nahyi ma'al istita'ah lau sakata lamun meneng seumpama meneng sapa man anil amri saking amar ma'ruf wan nahyi lan nahi mungkar mal istitaati serta mampu wa bima lawan perkara yarju kang arep-arep sapa man min sawabillahi saking ganjaran Gusti Allah wa karimi wa atilan kemuliaane lan mulyane ganjarane wa karimi wa'dihi lan mulyane janjine Allah alladzi wa'ada kang janji sinten Allah bi lawan wa'ad man ing wong nasara kang nulungi sapa man kinawa ang agama Gusti Allah mangka melan nandangi sapa man bi amri kelawan perintah Gusti Allah wal makna annal ladzi ya'muru wa yanha sa'in li nafsi. Adapun makna dari penjelasan sebelumnya yaitu annal ladzi ya'muru wa yanha sa'in li nafsi. Bahasanya seseorang sing amar ma'ruf nahi mungkar yang mana ia mana melakukan amar ma'ruf nahi mungkar itu bukan tanpa paksaan, bukan tanpa apa pun, ya pokok murni nuruti perintah Gusti Allah, golek ridho Gusti Allah, murni kaya niku. Dalam artian iya amar ma'ruf nahi mungkar iku karepe dhewe. Wa mustahidun fi najatiha bisalamah mimma ja'alallahu alaihi minal itsmi. Kemudian orang tersebut itu bersungguh-sungguh dalam menyelamatkan awake dhewe supaya selamat saking dosa-dosane ora amar ma'ruf nahi mungkar. Lau sakata anil amri wan nahyi mal istita'ah. Seumpama seorang tersebut itu diem menengahi orang gelem amar ma'ruf nahi mungkar padahal ia mampu amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, dia menghindari hal seperti itu. Wabima yarju min sawabillahi. Kemudian seumpama meneng padahal amar ma'ruf nahi mungkar itu ya wabima yarju min sawabillahi wa karimi wa'di. Dan dengan mengharapkan pahala Gusti Allah, mulyane janji Gusti Allah yang mana telah dijanjikan kepada orang-orang sing nulung agama Gusti Allah. Dalam artian nulung iku mau ya amar ma'ruf nahi mungkar wa qama bi amrih. Kemudian orang tersebut bersungguh-sungguh dalam menjalani perintah Gusti Allah, nulungi agama Gusti Allah. Ora disia-siakan, ora meneng ae ngono yo. Wallahu ta'ala wala yansurannallahu man yansurahu innallaha laqawiyyun aziz. Wala yansuranna lan yakti nulungi temenan sinten Allah Gusti Allah man ing wong yansur kang nulungi sapa man hu ing Gusti Allah. Dalam artian nulungi agama Gusti Allah. Innallaha astuna Gusti Allah iku laqawiyyun iku yakti iku kuat
azizun tur menang. Dari Gusti Allah Ta'ala ing dalam Quran wala yansurannallahu may yansurahu. Allah akan menolong orang-orang sing gelem menolong agama Gusti Allah. Dalam artian menolong iku ya ana akeh. Ana sing amar ma'ruf nahi mungkar. Ya iku mau pokok pembahasan kali ini amar ma'ruf nahi mungkar. Iku termasuk menolong agama Gusti Allah. Supaya apa? Supaya apa yang Allah perintahkan, apa yang Allah larang iku dipatuhi karo umatnya Kanjeng Nabi. Innallaha laqawiyyun aziz. Sak temene Gusti Allah iku zat ingkang maha kuat, tur zat ingkang maha menang. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu in tansurullaha yansurkum wa tsabbit aqdamakum. Ya ayyuhalladzina eling-eling wa akeh amanu kang padha iman sapa alladzina in tansuru lamun nulungi sira kabeh Allah Gusti Allah. Yang suruh makan nulungi sinten Allah kum ing sira kabeh. Wa tsabbit lan netepake sinten Allah aqdamakum ing dalamaan sira kabeh. Dewe Gusti Allah malih wae orang-orang yang beriman, jikalau kalian menolong Gusti Allah, menolong agama Gusti Allah, ya dengan amar ma'ruf nahi mungkar, dengan mengajarkan kebaikan, ngajar-ngajar ilmu agama, itu termasuk nulung agama Gusti Allah. Maka yang surukum, maka Allah akan menolong kalian semua sing gelem nolong agama Gusti Allah. Yutsabbit aqdamakum. Dan menetaplah kalian di telapak kaki kalian sendiri. Maksudnya dua pendirian nek Gusti Allah nglarang, Gusti Allah ngongkon ya kudu dipatuhi. Aja sampai ketut-ketut liyane. Wa min ahammil adabi wa aqitiha. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.